Sora-sora bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, Republik kebahagiaan. Itulah tujuan kita untuk selama-lamanya. Sora-sora bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, Republik Indonesia. Itulah hak milik kita untuk selama-lamanya. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu menjunjung tanah airku, Indonesia. Indonesia, majulah, bangkitlah, maju bersama-sama membela tanah air kita. Maju, terus maju, dengan semangat api berkobar. Maju, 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 terus maju, api terus kita jalankan. Au Jaya. Semprit. Wah. Percaya, ora percaya diputeake. Siramu rasane tengepiar, salah sapa jauh sati kangen. Saiki jaman reformasi, mula kanca padha-padha ngresuki. Uri-uri kabudayan Jawi, melu dadi seni penghibur.
sugeng rumah tangga ngasamyo dateng amrega sani kadang kula wujud damang malang malang ampun ngantos sanyo cingklang mangke mundhak mata marang atur kula dumateng kang samya mriksa ageng alit kakung putri sepo muda sadaya yen wonten lapat kawula nyuwun gunging ngaksama kula niki lare saking dusun dereng saged tata lan uga negara sanyata saged mung lunga sapa ngupados pangupon jiwa milanipun sedaya kang samya prisa ampun ngantos sami ngolong mrenggawula najan kula rupa nanging tasih kanca ira najan lala rupa kula mededi nanging tasih golongane santri sayakti sawak samiyang nglampahi kesenian warni-warni milanipun sedaya kang samya mirasa sampun ngantos sami Allah mring kawula senajan kula rupa Allah nanging tasih kanca nira najan Allah rupa kula amateni nanging tasih golongane santri sayakti sawang sami alapai kesenian warna-warni sampun cekap kang dados atur kawula samya sekecakno langgaira sedaya ayo sinapi mreksa kawula kang rupane mboten tata ayo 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 ayo
bacok keri siji abang-abang gendera lontong ngetan siti kuburan mayit klambi abang ketondo moto wajak kubur ke golek duit pemuda di dusun ngetos sing rupane ojo awet tunggal poso perayaan ini yang besar sekali untuk memperingati acara siang ini milo kula niki pada tuki mriki seperti timbali kalian warga mriki perlu arah-arah kanggone hiburan supaya tegas atau bisa aman ayo para kanca pada suka-suka supaya gembira kancane pemuda ajan rupa kewan melu perayaan supaya bisa entuk kehormatan mila para rawuh kakung saputri rasa mirsani rupa kula amedeni kados sampun tekap lagu-lagu kula menawi laban nyuwun kuwi pangasawa
kang kawentar edi beni gunung kelot sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate gempar peta brontas sing dipimpin Supriyadi Blitar dapat awet nesang noto mojo pahit ning candi penataran Blitar nyimpen layane Karno proklamator kadi pimpin kang sepisan ana crita jare Patih Gajah Mada ingkang bisa nyawijine Nuswantara lan uga Bung Karno sing kondang kalengka eneng tlatah Blitar lair cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe mokal akeh sing padha nyatake yen to geni ngurupake semangate yen to banyu nunggulake patriote Blitar kutha cilik sing kawentar edi peni gunung kelot sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate gempar peta brontas sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awung nesang noto mojo pahit ning candi pelataran Blitar nyimpen lagone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan Ayo prakanca padha olahraga supaya badan dirasa sinami maca ireng-ireng kawula ingkang miturut agama. Ayo prasadulur Islam sedaya bebarengan hormatana maring mikrate Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo pro kaum muslimin muslimat sarta ansor lan fatanyat padha kiyatno anggone manghormat marang miyose Nabi Muhammad Lamun wong urip ora gelem hormat iso yen ana akhirat bakal keparingan sesa lalakane neraka kang mulan. Lamun wong urip ra gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal keparingan siksa lalakane neraka kang bulat-bulat. nanging kang padha gelem menghormati maring miyose kanjeng Nabi besok yen kita tumeka empati diganjar swarga kang edi Lafaina dinal aidana wal islam ikut
sebat ayat kasebat ana ing dalem Quran terang dawuhe pangeran milos Milo, monggo monggo. Ora rawuh sedaya. Kebul nyampleng tenan wetang rondene antara mangrama manis-manis pelayane seter lengo potro ngasir ora bisa gowo semane panggule gawe bingung hatiku lirikane doa-do jalari mriyang kebul nyampleng tenan wetaron dene remang-remang manis-manis pelayane seter lengo potro ngesir ora bisa gowo semane bangkule gawe bingung hatiku lirikane do-do jalari mriyang kembang jara di buah-buah kembang jara di buah-buah ojo jara yang jara menggoda kupa ojo jara yang jara menggoda kupa kembang jero disudui kembang jero disudui ojo padha ngantuk yen ngantuk ora tak kei ojo padha ngantuk yen ngantuk ora tak kei kembang jambe dironce-ronce kembang jambe dironce-ronce ojo padha ngece si mama
kopi isine siji kembang kopi isine siji ojo padha wedi kula niki tiyang santri ojo padha wedi kula niki tiyang santri kembang jambu isine telu kembang jambu isine telu aja mesem guyu yen seneng melu aku aja mesem guyu yen seneng melu aku kembang kandel ke umbul-umbul kembang kandel ke umbul-umbul kula badhe pamit sarombongan badhe wangsul kula badhe pamit sarombongan badhe wangsul kados sampun cekap lagu-lagu kula kados sampun cekap lagu-lagu kula ndok manawi lepat nyuwun kuming pangarsama Ayo Mat. Punya apa? Punya apa? Tasake. yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinu cero cikrane atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saiki aku iki katon apa bisa mono sliramu nate prasetyo
Desa Timor masak kerutan kuasa. Nuhun kalau nuhun matur